marang kowe. Wong tresnane iki carane ora kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono nganti jagat iki kiamat tangen lamun aku gelem lelati karo dapurmu. Nang kene dengeneng mung aku karo kowe. Wis tak sabar-sabarke ning parandine kowe malah sugal-agal tembungmu. Aku alus yo iso kasar yo kulino. Wong wadon krubyuk kabotan pinju. Aruda paripeksa, tak ruda paripeksa yen kowe mbobot anake Burisrawa, mesti kowe bakal ndoprak ana ngarepe Burisrawa rasuta. Bobotno! Kowe muduna ngarep kae jurang jero. Kowe becik tak entengake patiku timbang ladeni marang dapuramu. Mudhun, Pak. Mudhun. Aja kaya ngono kuwi. Yen ora percaya karo sucining katresnanku sawangen. Sawangen. Sawangen Bapak. Kowe numpak tenan, Pak. Saking ereng-ereng jurang mbuh dadine Sang Sembadra. Reng-reng bingkeng Sang Burisrawa bengok-bengok kaya wong edan. Ngetan parane satemah weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.
mbok yo mesem rengut betae apa mbok yo sesuk betae apa Alhamdulillahirabbil alamin. Mas Gareng apa, Dek? Kowe Bagong siap rampung gawe